diracik minangka caos panglipur mirugan marang para setresna budaya ingkang padha lenggah. Iya, Ki Pepunden Ketua Paguyuban Kaneka Laras ya rawuh ya Bapak Purnawirawan Surati barengan karo Bapak Sumardi. Ayo cripik gedang cripik telono. Oh iya, mergo nek seneng-seneng nek ditutuk-tutuke ra nontek niki krana pamundhutane iki lakone dawa. Iya, mongko sesuk disuwun bubar padang. Angger muni padang ngono kuwi ya wit. Yo munggah leladi mengko ndak nampa duka tak derek ki mak. Kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngapeke sang ngapeke kawengku sagung jajahan nanging sanget hangikipi sang Resi Kaneka putra kang anjluk saking wiyadi katarita rikala semana sang nata Ndhurawati wis kundur anggenaton. Sakwusna minggah wonten ing sanggar pamujan nenging cipta nyuwun kamuraning Hyang Widiwasa tumrap
dauping risang temanten Nimas Intan dalah nak mas padang wis kasebatan kaya dene nampa pituduh saka bebaning Gusti ing kono mungguh kajat sediane ingkang amangku gati kasembadan pinayungan dening purbaning Gusti kinabulan dening kemuraning Gusti Kotapa Sang Nata Ndrawati kajengaken saksana telenging penggalih arsa jemujug wonten ing negari Indraprasta miyos ngalun-alun pungkuran temungo ing gegana jejak Bantala ngambah ndergan tara nrusup megomalan mangkyat kurda katekaping sumaping babarisan roonang gono gawe gelar magawe gelar sira wang-wang ora pangling sentagi Kakang Udawa nututi laku nyuwun pangapunten Koko Prabu nampi dawuh saking Koko Prabu Bathara Kresna pados ing rayi nungka tindak dalem kedadosan menika wonten ing negari Ndrawati menika dados tanggung jawabipun Setyaki pramila nyuwun sewu kula keduga manggi Kakang Semar Badranaya ingkang midherek dawuhipun Koko Prabu menika lampahing telik sandi payane mungsuh nyuwun pangapunten Koko Prabu kuwi bener ning ya ora bener nggonku kandha bener mergo kuwi pancen tanggung jawab ning nggonku kandha ora bener mergo kuwi lagi pandakwa wong dakwa wong kuwi yen ora ana buktine bakal kwirangan aja cok gusah-gusu Yayi apa Dimas Caki raga-raga mala Kakang Semar upamane gek mengko kuwi Kakang Semar tenan apa ora nyempyok raimu
apa ora ngusutake asmane Yai Setyaki munggahe marang Yayi Kresna. Dadi wong nom iki aja cok kesusu. Mergo tembung yen kesusu bakal kleru. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kakang Udawa diutus sapa? Menawi kula ngaten nggih namung supados tata-tata ndawaken dhateng para prajurit siaga tata-tata rumeksa kawidagdaning praja. Benapa supados mboten saged kalebetan dom sumurping banyu. Setyaki Koko Prabu. Dimas Setyaki mungko pun Kakang. Coba tak temonane yen to mengko kae Kakang Semar kae telik sandi upayane mungsuh. Dimas Setyaki tak pasrahke mangsa burung tumrap daharan. Dimas Setyaki tak pasrahi yen wis mateng sendika Koko Prabu. Tak temonane Kakang Semar. Pandhita Kinarya Wangsit pindha kumbang ngisep madu sarining tawang medarna ngelmu kang sanyata-nyata Dicuni kula Kakang Duna niki Semar kula mpun wangsul
Oh niki gawean sampean nggih dicuni. Mugakno kok belus ora. Yai Prabu kula Kakang menika ingkang badhe merantasi karya. Oh iya. Malah prayoginipun tumulidipun dangu Kakang. Semar kula Panembahan. Antuk gawe apa ora nggonmu ngrembut pusaka kembang Wijaya Kesuma. Nggih, pangestunipun Panembahan Durna angsal damel larak tenang. Bejo. Oleh dawuh teges bakal kasembadaning sedyane anak Prabu Duryudana. Nggih. Ning niki wau kok sujune sinuwun Dwarawati mboten mriksani wonten ing kaca paesan. Ora iso. Tak walik kok. Tak watake Caraka balik. Caraka balik ungele pripun? Ungele pripun? Ngata Bagama Nyaya Jadaka lawa sekada Karacana. Niki kula percaya tenan. Nek sampean iki pendhita pengpengan. Jebule ora mung bisa ngucapke Caraka balik ning ya iso ngunake Pendhita Durna kok. Ndeleki kembang. Nggih. Endi kembange? Dipindah. Pancene engko bakal kasembadan jane anak Prabu Duryudana. Kembang kok ya ndelak-ndelik. Wis iki kembange. Menika Panembahan cepet mawon. Ya. Wis tak tampa kembang. Kacarita rikala semana. Sekar Wijaya Kusuma wis kacaosaken dening Panembahan Durna. Noyanayuh Baskara Timangsa ingkang cumlorot ing gegana. Ingkang tatkala semana senjata cakra anungka dhateng lampahnya Kyai Semar Badranaya. Nempuh Kyai Semar Badranaya ilang wujude. Badar kilacut togrok Catuguru. Pusaka senjata cakra nempuh dhateng kula. Ora apa-apa Tagok, wis ora usah kuwatir. Lah wong kembang Wijaya Kusuma sing bagus ana tanganku. Kok ngeri-ngeri lho. Karang aku nggawa seragam kok. Raketang ora oman tunggal. Oleh apa kan lemu nglembut senjata cakra kembang Wijaya Kusuma kok. Oh kembange to? Oleh gawe oleh. Ya syukur nek ngono. Ming melu ndedonga ning ya kuwi. Upamane mengko kok kowe iki karo Gustimu kuwi diparingi ganjaran aku ya wis rasa tok neng. Merga kuwi hasil wong makarya sing ora apik ana unen-unen wong urip ki mung ngunduh wae ing pakarti dadi gandeng tumindakmu kaya ngono kuwi engko men garek ngunduh wae ing lelakonmu kowe bakal nampa sapu denda
mati aku. Wah, kena mau aku ora menyang. Aja kuwatir ta, Gok. Ming bilung kok tok percaya. Kono semingkir kono. Awakku. Kae anggere tak omongi terus ora doyan. Kacarita rikala semono ingkang bertek-bertek saking katebian. Nata mandra, wah iki perkara. Alon-alon ora kesusu. Angger Baladewa sampun dangu anggenipun lenggah wonten ing Ndrawati. Sampun sawetawis. Ngaturi rasa mbageke. Kula tak takon. Togog niki wau damelan sampean nggih. Kula sing gawe Semar senapa Semar niku wau kula dandani menapa togog kula dandani kaya dene Semar ngaten. Mergo Semar niku nek karo togog niku rak kakang adi. Dadi ngerti lan apal lambe atine Semar. Dusta Kembang Wijaya Kusuma niku saking sampean. Nggih, jenenge napa? Lho sampean iki pripun ta? Dinten menika anak Prabu Duryudana menika rak gayuh Nugrawayu. Lah kok sampean malah ten mriki? Kula mboten diparingi dawuh, kula mboten diparingi sasmita. Sing jenenge sesepuh, sing jenengane pengayom niku ora sah dadak nganggo dijawil-jawil. Ora sah dadak nganggo disasmitani. Empun ngerti. Angger Prabu Duryudana rikala sakmenika lenggah wonten ing Pasetran Gandamaya. Sowan wonten ngajuanipun pukulun Bathari Durga ingkang isinipun badhe nyuwun tumedhake nugraha Wahyu Eka Jati. Nuwun sewu kula babar pisan mboten ngerti. Lah sakniki ngeten. Gandeng terang Sekar Wijaya Kusuma menika wau sampun wonten tangan sampean niki dados tanggung jawab kula. Niku kula suwun. Ewa semanten menawi kula suwun mboten kepareng rikala menika pamanduna kula dherekaken monggo pepanggihan kalian Yayi Kresna. Mangke pirembagan ya kesuwen. Niki kembang punten kula kok dadak rono rene njungkur rembugan pangandikan buang wektu. Kenging napa kok mboten sampean dialah kaya ora bendinane. Durna teko nang Ndrawati nyenyile sencake maju. Bres ngantem. Prai-prai. Kembang niku mang paringke kula ora? Ora. Tenan, Baladewa. Arep tekan ngendi? Senajan tekan lalaning naga, tekaning pati kembang ora bakal tak caoske sampean. Menapa kelakon kula tegel kalian Pamanduna. Lho pamane tegel mboten napa-napa, mboten napa-napa. Kula aturi mut kula menika sak pejagong kalian sampean yen to ning pasuwanan. Tenegari ngati napa-napa mangke mboten digeguyu kalih Nalendra Mancanagara. Upamane diguyu nggih pun ben. Mboten napa-napa, mboten sing baku pun mboten diparengke. Mboten, ora tak nehke. Apa kelakon kula tegel kalian wah tebantan tegel.
bangsa ngendi ae? Kok dadi wani mala tangan karo aku? Kurang pangertimu. Iki Nalendra saka Parang Gupita, aku Prabu Wirambana Dewa. Nunggal siswa karo Kakang Panembandula. Mula kowe rasah perlu tanding karo Kakang Panembandula. Tandingmu aku kepiye? Kowe mau piye? Aku tanding karo diapelmu gedung tak dublak tukak. Semar menika wau gaweanipun Pendhita Dura. Sasampunipun kula ngawuningani Semar menika wau badhar togog lajeng rawangipun Pendhita Dura mengsah kalian Sinuwun Mandura. Dadi iki mau gaweane Dura nggih. Yen kula durane ana wonten semikula jangkae. Satri gumulung mangrempak ing wadya magirero nanggana ronanggana gawe gelar sira wang-wang Bolo Dewa ilang tak kedhepake. Sapa sing katon ngarepku? Satya Garbaruci Setyaki. Rasah tanding karo Koko Prabu Baladewa. Sencaki gedugong glinding siramu babuh-babuhan apa. Watana ora ilang tak kedhepake tebak diadamu rontok igamu gedhe amblek diadamu.
dina panalinganira sithik purnameng mancat jajanira mancat jajanira mangelingono patine gajah esti tama sinuwun Mandura pun boten ketok niki sing maju sencaki mongko mungsuh kalian rayi sampean wis aja kuwatir to Gek perkara iki mesti bakal antuk gawe wis kono semingkir kono malah mrene rekoso. Dicuni. Nun. Kula diajar niki. Cilaka. Yayi Prabu dipol karo Sencaki ora ndenggon. Wayange nganti iso kiwir-kiwir. Wis dicokot ya wis ora mempan. Didamu ya wis ora menyang. Punatos. Ah niki ngeten. Ning sampean lu gajul kula nggih? Mboten. Ming kula wau le nubruk sampean ki kebanter. Dadi dengkul kula niku ngenangi sampean. Nubruk apa cetha ngene iki kok. Nubruk ki lak ngeten. Ngene kok kasih do weruh. Niku sampean niku kleru tampa kalih kula. Yo nek kaya kula kok nganti tegel kalih sampean ki yo kepiye? Wong ya ana kula ya ana sampean. Sing baku sakniki sampean ki wani ora ngadepi Sencaki. Pantun. Kula ajeng nyekel pusaka mang cekeli. Ajeng kula tamani pusaka Tundha Manik mang tamani. Seseking rananggana kya magawe gelar sira wang-wang Katarita rikala semana sang tapa Pandhita Dara ngasta pusaka turiga menapa jemparing Tundha Manik kalepasaken nempuh jajanira Raden Setyaki nglumbruk tanpa kekiyatan bingah telenging penggalih sang tapa Begawan Dara uninga Raden Setyaki tumekaning pati.
kula Kakang Durna niki secaki modar. Nah niki kula njuk tak ngetokke kendogo. Kendogo niku nek adat sing empun sing cok kula gawa niku bentuke kaya bumbung. Niki rada tak gedhekke. Men ketok mah mungkin men mlebu niki. Nah. Niki mangke kula tak weling. Tak junjungi sik. Wah ya abot wis encaki. Niki mang lebetke kendogo. Lumangke rumiyin. Niki barang sementen yuk sencaki niku dawane semonten niku napa amet lho. Sampeyan percaya ora karo panguasane pendhita? Oh nggih. Kula niku gadah ngelmu pengratutan. Senajan to gedene sak gajah. Ning nek pun kula racut mangke dadi sak renteng. Ah, mang cobi. Mang presani. Nah, pun mlebu ta. Krasa mboten? Mboten. Wong kendhogane niki kok yo ditekoni krasa ora kula. Pun sakniki ngeten, kendhoga niku manggawa. Mangke angger weruh wong semaput terus lebokke kendhoga. Weruh wong semaput lebokke kendhoga. Oh iya. Wadono layu kumel kutem ranyo amratani marang saliranipun gegono bangsu mirat Lah iki kepiye to?
kok dadi Kakang Udawa tawang-tawang tangis ana apa? Duh sinuwun mboten nginten bilih ingkang rayi. Yayi Mas Kyaki kenging kemandhenipun Pendhita Durna pejah kuandhanipun ical kula kedhepaken sinuwun. Duka yayah sinipi kumecut padoning lati jojobang mawengawa anggis jagat dewa Bathara wagla-glai bumi panuksmaning jajalanak Dimas Kyaki dispateni kau Pendhita Durna inggih sinuwun. Wah ora minggat cuy-cuy batalmu nyuwun. Oh ya. Wong tuwa dibruk-bruk ya. Anak Prabu Baladewa kok yo menggugu karepe dhewe. Ana wong tuwa dibungsut-bungsutke. Katarita Rikala Semana sang panemban Durna Dupi. Den kaniyaya dening Nata Mandura. Telenging penggalih tantrimah. Tumling asta jemparing Jundamanik kalepasaken ngengi jajaripun Prabu Baladewa Kantaka Sena Margalayi. Lelakon napa iki kok dadi kaya ngene kedadiane sinuwun Prabu Baladewa sirna ilang tak gedhepake kuandane ora katon rumangsaku maratuwaku ya pamer ngothong-ngothong kendhaga monggo bunder kaya ndase sing ngedrang iya
kowe arep emone apa Pendhita Durna? Kurang ajar temen kok dadi ngewak-ewake kaya lanang-lanang dhewe. Aku ya lanang. Sendata Cakra. Kula nyuwun kabiyantu Sendata Cakra. Wonten kedadosan ing kados mekaten kula nyuwun diayomi duh Gusti Sembadanana. Menapa ingkang dados panyuwunan kula? Kacarita rikala semana ora mukal Sang Rekyana Patih Udawa. Ugi nate minangka dados siswanipun Sang Panembahan Habiyasa. Mula ora mukal jumbuhing lahir lan batin nggih nekung marang Purbaning Hyang Widiwasa tanggap ing semu senadyan tana wujuding pusaka. Sumlorot ing gegana nempuh hangganipun Pandhita Durna satemah kontrang kantringan bubar maut padha sakala. Polo karo Senjata Cakra Togok. Kurang ajar tenan Senjata Cakra. Nguncit kaya aku, Gop. Niki. Ana apa, Kang? Senjata Cakra patroli ayo wis kuwi. Ya rene tolong gemang aku. Aku karo kowe bengi iki ge ora bersatu aku. Niku ngeten mawon. Prayogane gandeng sing baku Kembang Wijaya Kusuma niku sampun tentangan sampean ngaten. Sing baku terus prayogane sowan teng Kayangan Ngukir Bidian. Dipun aturaken dhateng Pukulun Pandya Bathari Durga. Perkawis menika mengke terus Padang Trawangan. Yai Prabu nggih mengke dipun caosi dawuh diparingi dawuh supados tutwuri lan nderekaken bilih wonten ing Kayangan Dandang Mangure. Gendaka pun pasrahke.
Ati Cuni nggih dijak. Senajan ora seragam dijak. Oh iya. Nek ngono aku manut kowe to, Gop. Durna ina panalinganira sithik purnameng medharna ngelmu kang sanyata aku manut kowe, Gop. Muga-muga sakwise kembang Wijaya Kesuma cekel nang tanganku, Baladewa mati, Setyaki mati. Teges samangku bakal gampangake panyone anak Prabu Duryudana nggone bakal gayuh Wahyu Eka Jati. Wah, ngaten. Mundur saking ayuda mulat barisaning mungsuh Long. Yo mangkat, ayo kono. Mangkat to, mangkat. Peeng. Monggo dicuni, monggo Kakang Dulu. Gusti lakon apa Swajan Pendhita Durna iso ilang saka Pandulu ning perkara iki kok kaya rumangsaku gawe giris gawe miris bisa uga aku mengko nampa duka yen to aku ora matur ana ngarsane Sinuwun Prabu Bathara Kusmaya. Senjata cakra klaturi angulat-ulataken dhateng kula badhe sowan wonten ing Amartedha sinuwun kedrawasan sinuwun.